Nggih sameneika tari warok GWSM Bapak ingkang nomor tunggal Panarto minangka pambuka kagum panjenengan sedaya kula kok enggal Mas Jojo menika lampahipun saking warok GWSM Mas Jojo. Ini garapan baru Panarto enggal supaya ini penontonnya ora bosan. Semesti niat kalau panjenengan sedaya nggih menika uri-uri kebudayaan Jawi tetap melestarikan budaya Indonesia Mas Jojo. Kita sebagai anak muda harus kita memupuk dan pokoknya kita melestarikan budaya seni Indonesia Mas Jojo, seperti budaya Jawa juga. Tentu saja seni budaya yang ada Indonesia kita harus melestarikan, kita sebagai anak muda Mas Jojo. Ini luar sangat Panarto Ya. Dan juga ini tuh semuanya yang ada di sini. Ya. Jangan lupa untuk ngecek kembali barang bawaan panjenengan. Betul leres. Wonten tas, wonten HP, wonten putra putri panjenengan niku ampun ngantos ampun tinggalan. Nggih ampun ngantos ical nggih. Wonten genggaman panjenengan sedaya monggo dipun cek malih, dipun cek kembali bawaan-bawaan berharga panjenengan sedaya saking HP, dompet, khusus pendanaan